Ing dalu guys, Minggu 30 April 2023, teman-teman relawan yang bergabung dalam relawan Guyub Rukun Kecamatan Tirtomoyo menika ngancik wekdal ngenggar-enggar sarira wonten Arjosari. Derek kula memfasilitasi papan panggenan kangge ngenggar-enggar sarira melepaskan lelah sambil ngopi geden wonten ing Arjosari Kecamatan Tirtomoyo. Menika ngenggar-enggar sarira kalian kanca-kanca. Semua dari hiburan berhibur, ada yang unjuk kebolehan, suaranya yang sangat merdu. Nih, itu back dari Sendang Mulya yang tampil. Acara ngenggar-enggar sarira menika dipun sepuhi dening Carik Gabel menika. Niki sedulur sing ngilang saking Kudi ingkang dipun sepuhi Rai Mas Yayo. Ngenggar-enggar sarira wonten Nusantara Cafe ingkang dipun pandegani dening Rai Mas Roso Arjosari. Sadangunipun Lebaran sedaya kiprah wonten pospam ingkang dipun siapaken di masing-masing pos kangge ndamel lancar lan rancakipun sanak kadang peranto ingkang badhe tuwi tanah leluhur sungkeman kalian tiang sepah lan sanak sederekipun wonten ing tanah leluhur wonten wilayah Tirtomoyo sak kukuban win tangga tepalih. Menika gabungan diantawis sanak kadang tiga mekaten ingkang saged dipun kabaraken dening Den Ronggo saking Sinar Pantura TV Solo Raya. Sinar Pantura TV lugas berimbang. Ora dijenengi ya. Tetapi hujanilah semua dengan kasih sayang. Tetapi hujanilah semua dengan kasih sayang.
sampai tenan iki. Gas, gas. Sos. Gas. Video kayak channel gua. Wis.